apa sih salah aku sampai wong-wong podo ngerasani aku koyo ngono. Sopo wonge yo ne sing gelek dadi rondo. Serba salah. Metu salah. Gak metu salah. Sopo wonge yo ne sing pengen dadi rondo? Konae ra ngerti rasane dadi rondo yo. Isone gur ngrasani aku. Jarene aku metu karo wong lanang. Jarene aku metu klonteng genggek. Gampang men yo kon ngomong ngono. Aku gak semurah kuwi. Apa mbok kira kabeh rondo kuwi lonteng? Apa mbok kira kabeh wong sing dadi rondo ki terus kerjane terus genggek klonteng ngono. Ngono kuwi rek. Tasku kok ibu kane angel. Kak ngene iki carane rek. Kak kabeh rondo ki lonte. Aku lho cek gelem kerja. Mending aku kerja sorok ketimbang aku klonte. Tapi lapo wong-wong iku cangkeme padha juwe-juwe. Setiap aku metu aku dolen mesti dirasani. He kae, rondo kae saiki bela metu kae lho saiki digondoli wong lanang, saiki metu karo wong lanang kae, saiki metu karo wong lanang kae, saiki metu karo wong lanang kae. Cocote iki lho nek omang nyotot. Ando urung ngerti rasane dadi rondo ya. Isane gur nyotot ae bendino. Kerasani tok. Sapa wong ya ne bu sing gelem dadi rondo. Aku ya mah dadi rondo. Tapi wis piye meneh? Wis takdir. Kok ngene sing gawe urip. Metu salah. Nek gak metu ning jero omah ae iya, saiki nganu ning omah terus. Kulite diimbu cek ben tambah mulus, cek ben tambah brusuh kulite ben kok beras ben ketok putih ben pulen ben akeh sing lerik. Ya kenondo kae ya, nganu saiki kalau nganu didolani wong lanang iki, didolani wong lanang kuwi, didolani wong lanang iki. Lah apa setiap aku apa nek rondo iki gak oleh bergaul karo wong lanang. Dene terus kuwi kancaku terus nyapa, mosok aku gak oleh ta? Dolen karo kancaku lanang. Setiap dolan karo kancaku lanang dikira aku klonte, dikira aku genggek. Apa rai kuwi rai lonte apa piye? Aku sak menit tuwekku sampai aku ndek anak siji. Ora pernah aku sing jenenge genggek klonte. Tapi lo cangkeme ibu-ibu untuk ngomong untuk ngerasani aku cocote wong-wong jarene aku lonte, jarene aku genggek, jarene aku adol awak ning kono, jarene aku digoncengi lanangan ning kono, jarene aku inginane ketemu Bella, Bella wong ngene-ngene karo lanang ngene-ngene cocot asu. Jinan. Ora ngerti ora rekosane dadi lonte. Rekosane dadi anu rondo. Gara-gara kon rasane aku lonta-lonte aku malah dadi ngomong rekosane dadi lonte. Rondo kuwi rekoso. Lahir batin. Kerja pae tak lakoni, gojek tak lakoni. Aku kerja gojek teko bengi yo kanggo anak-anakku. Ngono lho wong-wong. Tego-tegone. Ngomong aku ngrasani aku jarene ki aku adol awak. Kok tegone wong-wong iku. Padahal aku banting tulang ning jaba gojek. Tapi lo wong-wong tok ngomong jarene aku mulai bengi kuwi adol awak ngelonte.
Astagfirullah. Sopo wong sing gelem dadi rondo? Apa nek dadi rondo ki sehina iki? Apa rondo kuwi kabeh rondo kuwi reget ora elek wong sing gelem dadi rondo? Tapi wong-wong tok ngomong seakan-akan rondo kuwi wong sing paling salah. Rondo kuwi wong sing paling reget padahal ning jaba kono ki lho. Sing ngelar awak adol iki lho. Luwih nemen. Sing ketoke lemah lembut, ketoke apik lho, luwih parah karo wong sing blak-blakan kaya aku iki. Sing ketoke meneng-meneng delendeng ning jaba kono ya akeh. Akeh tunggale. Aku sing kerja halal gojek kanggo anakku, kerja apa tak lakoni, mulai bengi tak lakoni kok jadi ini dikira aku jadi pemandu lagu. Diomongne ning gone RT 3 jadi aku pemandu lagu. Diomongne ning gon tukang sayur ngarepan gone lek gino jarene aku adoh lawak, jadi bendino digandoli wong lanang, lanangane gonta ganti. Lah saiki lho aku rondo tulang punggung nyah anakku, aku kerja yo halal tak rewangi gojek mulai bengi jenenge gojek kancaku akeh wong lanang, akeh bapak-bapak wong lanang, yo wajar nek kancaku wong lanang ngono dikirane ya aku yo ngonte, padahal aku yo ora ngonte blas. Sing tukang sayur ning pasar yo dirembuk yo dirasani. Saiki bela kalau saiki kerjane klonte adol awak dadi pemandu lagu. Saiki mulai bengi-bengi. Astagfirullah. Ya Allah, kuatno aku ya Allah. Enek wong sing gelem dadi rondo, kak anak wong sing gelem dadi rondo. Ya Allah, patah mentalku. Aku berjuang demi anakku, ya Allah. Patah mentalku, muka aku iso gedhekno anakku, anakku iso sukses. Meskipun aku saiki ditinggal wong lanang.